Cara medun. Iso. Bawa 6 karung dulur. Terus. Bapak 36 mulai duit 100 widak itu berarti ya mah 4600 kan masuk ireng gedung ya uangnya yang anu jalan tak singkong bu singkong assalamualaikum dulur, hari ini kita setor godong lagi. Nah, bareng mamanya Nopal bawa dua. Iya, kayak Nopal gue. Yang pakai motor ada 6 tadi kok rong teko ya. Sik ngis tatak sih. Lah iya, kok kayaknya ngopo-opo no, bikin tak. Iya, teman-teman ini di Dukuh Sempu. Di Dukuh Sempu saya tadi sudah saya taruh di situ daun cengkehnya tapi belum ini apa namanya? Belum bangun orangnya. Tumpak lo ya, kini ini tumpak lo ya. Tumpak lo, ini daerah rumah-rumah di sini seperti ini. Kalau yas, ye. Di sini ada ayam hias. Iki pite siapa iki? Api eh. Ini godok anu paling godok. Mesti ini. Ayo. Dinyangi. Ya kelak urung tangi. Wes. Kaya urung tangi tak. Tak titit nang ora metu to. Jam loro to? Jam loro. Jam loro wayahe jan. Loh yo urung wayahe. Belum wayahe dan ini ya ke sini Dukuh Sempu. Hah? Nyapa? Yene wonge sik turu. Sukatene turu ke jam 12 mana tak bel sik turu pisan. Tiga sisan oleh ya. Eneng ora maksudnya ayo ready ra ta ayame. Ora, kan suntik mang sitok, aku sitok mbok bon sitok. Ya mending kan ngeterke ae to ben. Ngeterne ku mang mek golek liyane. Heh. Yang ku ae. Mang sik turu wonge ngono cewek sing nampa sing lanang. Heh. Gampang. Wah, iya lanjut catake kedengan ku gigi. Lah iki aku yo ora duwe paket aku entek isan. Dukuh Sempu mamae apik ngene iki. Sik ngenteni Nopal, guys. Harinya sudah mau hujan. Apa ora nduwe paket? Oh, pip, kene ge. Sampari nang ndi? Ora roh anu ne. Iki lho sing tak gawa HP ra nek kartu ne ra nek anu ne, ra nomor ne, khusus tangge. Khusus kok ge. Oh. Ini rumahnya Mbah Jemali. Iki main sapa iki? Ya Mbah Jemali. Iyalah. Dadi sitok. Ya kan pengen gawe omah dhewe ngene iki. Pos kampling dilarang menaruh barang di dalam pos. Iya, Cak. Aku mbek larang. Ya ora, iki maksud e ki menaruh sampai berhari-hari. Kan dilah ngusung mang. Ana apa? Piro Mbah kambil sitok, Mbah? 5000. Telu. Lah 2000 tak del, Mbah. Lah sewu aku mau. Ayo dibare kelem. Hah? Ora, anu lek ngene ndi sing anu? Iki selapen nggone Mbah Mutin. Enak to. Nyelapne. Lek kropak piro Mbah kropak? Padahal dhe anu sampe 13000 ya. Lah iya kek saiki. Mosen wes bodho ngropak malih amblek. Hmm. Ponang ya 250. Bareng saiki 10000 ora payu winek. 2000. Winek to. Lan nek cereke sintang ini, Mbah, kek wine aku panangan yang 10 kilo, kek tukang isik arang-arang kek piye Mbah aku polahku. Ya satu tonan sak iki lah. Ning kene jontel ana lomba ndak 10 kilo. Wine lho cilik-cilik tukon. Oh lah iya. Ora usah dijukoki, Mbah. Tuwa kene ning alas ngono. Iya kan ora bosok. Kan ora bosok nek ning alas. Ngambil ku ya mit dhuwur kono. Diklentek ae lek lengo kan sik larang to. Yo nggih kowe kan nuku kambile Nopal 20 kae. Lah bare kan ambek ae. Ben oleh bantuan nggih tak kersane. Bantuan karek nyodorke nyang Pak Lurah engko, Pak. Nyang Pak Lurah prosese sesuai engko. Aja ning kene ono toe. Mbah Lono ora. Nek kok mung kene ono toe. Nyodorke nyang Pak Lurah.
Pak Lurah langsung di disurvei ngedian. Kita foto bengkel metu. Kok mengke lono ae wis dhuwure. Kamono kan sik 7000, Pak 7,5. Wis sampe lek. Sampe. Modare kae kan 6000. Terus. Iki pite sapa to lek kok enem pite iya seno lho. Lek kok malah payu. 200 opo. Sitoke. Sak jodo apa? Iya. Jenis pite apa gah? Kuwi ke pite kate, pite iya. Wong iki kok tau pite kon usaha. Lain. Ora butuh. Arek sing rosoten bloyok iki nggih. Apa? Mbok bapak. Dadi anakku sing bater iki iki telek ati suwi. Arek nopo iki nek. Iki arek mesak meneh gedhi ning empan ora telek. Kangger-angger gedhi arek iki. Ngopel lan di bareng, Bang. Lah iya. Mangkat neh. Ya wis. Lah iya kok suwi men ngono lho, tak delok engko gek anu, gek munggah aku. Ayo kene delok vlogku iki. Ayo lek. Sik setor isik to sampean. Isin juga nah. Wis tak ngadek kene. Isin juga nah. Lek ta ijan. Isin juga nah kambile. Isik. Ora kowe kae. Entak isan. Ya wis ayo. Kedulur kita mau setor dulu, teman-teman ya. Nunggu nopal belum datang-datang. Batal Mbah Pudian. Tereng anu to, Mbah? Ora kok buka. Urung tangi kasih tak nyelendeng. Lah kok kaya Pudian iki. Anu bengi anu setor, Bang. Bengi ateng. Oke, dulur ini sudah mau hujan. Kita nunggu nopal lama ini. Jadi kita datangi saja teman-teman. Soalnya masih apa tidur, soalnya kalau malam beliau ini apa namanya ngadang loh masak daunnya. Orang sesuai karo lepek le anu lek regane 1000. Tenan. Aku lho. Awak kambil aku njuk kok teko sawahe Mbah anu ka lho. Tro. Kayak dihargai 1000 lek kayak pilih tak tokne. Kok del anu apa kok yang manek kok iki? Dara kok ana yo. Dirah minyake alit masih di krengseng. Yo. Kit ngalasi terus yo ora. Ngono to. Wong oke. Nang tak pun iso mlaku. Sino yo kok iso. Iku lho yo gak keliru. Eling-elingan tak anu. Enak to, ora enak. Ora eneng. Murni ora eneng. Kita Mbah sapa mangke? Mbah Tumilah. Iya Mbah Tumilah, kita aku. Ndek ora nang bapak iki jenenge. Ora nek tulisane. Kuale lek. Iya. Ora nang. Ora nang. Tulisan. Iki kok anake anteni. Mah engko lek anu udan. Mama sida apa ora? Lah iya melane ku mang kita kon nimbang tak kon tak delokne ngono. Sida apa ora lek padel mang kok enten udan malah popekne mlaku. Nah itu. Wis nyawuri tak beli. Wisan? Tenan, gugan yuk. Iyalah. Oke teman-teman ya, nanti dilanjut lagi kalau sempat. 6-3 kabeh. Cahetan. Pal. Iso ora? Tinggal engko nalar iso. Kono wis. Kene tak wang go medun. Ya iso ora medun kowe? Ya ora rame, iso ora medun? Iso. Ya iso. Sesek tak deloke ya. Aman. Iya ta. Aman ya, aman. Ayo. Digo kabeh wis cah edan. Kurang tak kon nyimpi ning empermu kan masih contoh. Bawa 6 karung dulur.
terus. Gendeng. Sekali lagi. Oke. Tengah. Tengah ini. Ya, sing bener aku. Mobil ini, Pak. Apa ada apa? Masalah apa paling repot di jalan. Iya. Cuma repot di jalan lah. Ya. Oh. Kira nomor ini. Ono guys. Ora sampai itu. Sampai angel-angel anu no, benar-benar kok sulit menuk. Tekun pecah iki. Awe masalah motore motor iki. Motor tua, ya lek Vega penak ae. Anu ban iki kempuan ku mang. Mendak. Lah kok sumi mlebu lama alon-alon kan kemah. Iya. Jaluk nah hawa nyalik safari lek ning kene ning popo. Pindo lho kemah, balik pindo ae pal. Lamun balik pindo Mas, balik kuping pat wis. Yes, pindo balik iku. Lah, was mule. Eksperimen. Ngayal kok. Hah? Lek wis anu. Pekangkangan ngerem. Mendah. Ora fungsi ta iki. Ora anu. Ora makan. Sudah tua to jatuhan. Kene mlebu aja mlayo kene tak vlog. Vlog rene kene iki. Timbang dhewe sing bebete pira sing iki. Mbok. Iya. Wong e isik ning omah. Aku penasaran karo bebete ta. Uangen ora iki, Mang. Uapet ketok uapet ten ora. Oh, ora lak abot e jenis e. Oke, mung ora roto dhewe. Sesere kontrak se. Isora. Sabar, sabar. Sabar. Rep rep anomu, jagangmu, jagangmu. Masuk piro lagi ini ya, tak masuk piro. Masuk piro, Mas. Jagang, Mas. Jagang, Mas Ju. Sora. Siapa parale? Wis ya, aman ya? Alhamdulillah aman. Ya, oke kan kagum. Lah nopo lek dia mengingeyel kok. Wes tak longi loro kamar lho. Ati ati angkat pisan ngomong wolu. Pemecah rekor. Ora lek. Wes tak gugas tangi wong sik nang jero. Ya anune kaya tak gugas sik. Apa? Ndung lek anu. Sandek. Kowe iki uga lho guys, pas ate. Iki ya kan? Iki jenenge lho ganti sak anu lho. Ora sebab. Iya. Pas ate. Ngapa? Oli. Sepeda-sepeda ewek jiwis sudah tua ta iki. Rosoke pakanane yo ngidap-idapi kok anu double pindu. Ora apa lek ngatake nopal kae teko galek kono iki lagi teko dangkluthuk sentak. Iya, kek nganggo oli samping bareng. Aman. Ini. Oke, ini yang punyanya Nopal. Ini aku penasaran bawa tadi berapa. Kok timbang berapa, Bang? Kurang sih tanah kali. Penasaran ini dulur sama punyanya Nopal bawa 6 karung antara 70-an paling, Bang. 70-an paling. Apa ya, Neng? Sudah lah, sudah luwes lah. Nah, masih nunggu. Ngapa yuk? Selur nunggu. Ah, iki tunggal e. Ciro lu 4 monom. Nyangkut orang inggo yuk. Telu-telu ae paling ya, Pak. Telu-telu esek paling. Nopal penasaran kok. Ora apa-apa lek. Ora ketok kok. Sampean ora ketok iki. Ora ketok sampean. Lho dulure sampean to? Dulure sampean. Lah iki aku malah request sapa wong bungkal iki lek dini, wong Papua pengen delok. Iya kendro lek an.
pengen apa roh pengen roh melek dini lho kan ngeplak ne Rona aku urung sempet tak Rona. Iya si anu Kati ngangkene bojone Jumiran. Iya lek Kati nah kan anu kek aku ya piye ya sungan-sungan piye. Nang sekolah aku. Sang Aat. Iya. Iki lho paling sing gede. Anang ya lek tine duwe dulurne Papua yo ya. Dulure lanang apa dulure sapa? Iya, duwe. Nggih meniko. Papua, perane Kalimantan. Iya pokoke sing luar pulau lah. Iya Irian. Irian Jaya iki lho ya termasuk nggon Papua ya. Nah, pengen naro Arabin. Yen kene yo piro, Pak? Hah, tak niki, Mbak, nggih, Mbak. Nggene jenengan niki? Tak piro lho. Cuma sapa lek ten Selawe karo piro, Pak? Songo likur karo Selawe. Piro? 54. 54, Pak. 54. Keler we nopal. 54. Iya toh, 54 ini ya. 54. 54. Seket papat sesek tambah noneh loro pal. Tante ini kok mah tak kira iki nopal. Sopo ya? Ama yang gak, anu mang lo sopo jeneng kontrak. Kontrak. Iya kontrak. Isin juga neh. Iya. Lagi eleng kan. Anaknya mantu nembah. Iya pun emang. Gengge. Nggih. Nah, ini ya dulur-dulur suasananya cerah. Ini mau hujan tapi enggak jadi. Kalau enggak jadi ini apa namanya? Enggak ada musim penghujan, musim kemarau enggak ada ini, guys. Siangnya panas, sorenya hujan. Wis patang musim lek ora nek kemarau iki, Mbah. Mbah, setor nggih. Sawangan, Mbah, dinten iki. Bismillah, dulur, ini sudah mulai datangan yang jual-jual daun cengkeh. Ini sudah mulai dijual-jual teman-teman ya, sudah mulai berdatangan ibu-ibu yang mau jual daun cengkeh. Ini bentar lagi ramai. Senarti ya, yuk. Oke. Mau apa, enggak ora. Kayak tekan nek kontrak. Awas. Ora ngono, Mak. Diaturen. Diatur nah. Wene anune pal ya kaya sepeda zaman biyen ya. Sing sepeda ontal, kan anak keranjangane iki. Nggon keranjangan. Awake lagi ero lek anak. Was-was Pak kontrak lewat. Kontrak Jin. Iya, aman. Dadi nek kontrak. Alhamdulillah, wis. Oke dulur ya, terima kasih, nanti dilanjut lagi insya Allah kalau ada waktu. Terima kasih banyak sudah yang sudah nonton ini nanti dilanjut di rumah, nanti dihitung-hitung dapat berapa duitnya gitu ya. Oke, sampai jumpa di vlog banget selanjutnya, jangan lupa like, komen dan subscribe. Akhirnya ini kita sampai di rumah. Nah ini sampai di rumah, saya mau datangi Mbok Pun.
ngasihkan duitnya. Beliau di sana itu, guys, nyari daun cengkeh lagi. Lewat di sini ini jarang sekali aku lewat sini. Jalan ini jarang sekali. Mbah Kio. Gelap Mbah. Napa? Nyalep pun Mbah. Gulek daun cengkeh. Daun cengkeh. Kau sih nama? Mbah Kio masih di rumah. Saya lewat sini ini. Aki jalan ini buntu, guys. Oke nih. Oke nih. Wih, daun cengkeh. Mama nopal lah, oke. Oke dulur, kita sudah sampai di tempat salak. Salak iki. Awah ora salak. Iya, awalah kemarin baru dilihat ya. Melangkah iki. Wangel iki. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya apa mulai? Tak boleh itu aku mantak kira jeruk main di rumah. Hah, ini buat punya seneng kene dulur, luruh daun cengkeh. Nah, dari itu buat singokeh buat neng kene. Kira kali malah bahaya lagi. Cuma bumbu neng kene ki. Soalnya apa di sini cuma mau ini mah rontok gitu. Kira alat tidur ini malah rontok gitu. Ini Pak Cia terlihat masih neng sempurna tuh kurang enggak. Yo ndak tahu. Ya sik ning nggon ni sempu kono laran. Sik larane sempu. Ya paling keras wire ini toh. Oke guys, kita sudah sampai ke duite kok gora. Kan wong aku terusan ora nggo penting. Bobot piro Mas? 60. Bobot 36 mulai duit 100 swidak itu berarti Jadi sebentar lagi daun mahoni rontok. Jadi kalau ini jarang diambil yang bagian sini ini, soalnya tempatnya banyak nyamuk. Terus kalau nggak pas panas ini aras-arasan gede singgu nih, guys. Apa ya bahasanya singgu kayak yup lah, sejuk gimana gitu. Oralah sinar matahari. Jadi ini pas terang. Kalau pas terang sebenarnya ini daunnya banyak yang gugur, cuman karena bercampur dengan daun mahoni. Apa nemen ireng? Ya berada medun paling rasa. Jalur ya. Oke ya teman-teman ya. Wis ngono ae bapak e. Intine sing ngono. Ki mbok bone lagi loro. Insyaallah lain waktu kita nge-vlog lagi, disambung lagi mbok pun ya. Kita undur diri, sampai jumpa di vlog Bang Aat selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya dulu ya. Thank you semuanya.